Aku gendiro no. Oke. Sik-sik to kuwi. Lah kok aku sik tok aku. Yo. Ayo semangat. Yo. Sopo cari gotong iki. Yo. Jaga kesehatan sayang. Aku nek rasik gedhe dhuwur iki wae aku. Sing putih gedhe dhuwur. Oh, sing kene kok debok kuwi. Iki jane tak batin nek ora ga. Iso putih gedhe dhuwur. Iki Brahma opo? Jatilan no. Thank you.
romantis. Romantis. Lah, kok gawane cetinge bare kok jak memet. Lho iki to kok jak opo jak memet? Sing romantis koyo aku mau digawane payung. Sayang, sayang, sayang. Kuwi nyapo? Kuwi nyapo? Kebelet. Nyanyi ora ngono kuwi kok. Iya, iya iki. Nyanyi yo sing apik kok iso. Biasa secinta satu sabinta jangan terlalu mengekang rasa. Ayalah sholat. Nyanyi sowe. Lah aku yo keri lalu kok ati kenek e ya. Nek kowe iki coba kedolanan. Lah kok ora ro iki pemain sepak bola. Jarane nyakak. Lah tanyane piye ya? Tek kowe iki coba kedolanan. Terusane tek kowe iki gedene sak kentongan. Lah iya toh, Gah. Beautiful. Ngantar ke bebek, gue mentul-mentul.